Salam budaya, berjumpa kembali bersama Lodruk Sakti Kencana di bawah pimpinan Cak Ivan Wisnu Sanjaya, beralamatkan di Jalan Kali Sampit, Kelurahan Tanjung Sari, Kecamatan Sukorejo, Kota Blitar. Selamat menyaksikan.
barat gayuh lintang gegem rembulan. Wong tresno kuwi kudu mawa pengorbanan. Nanging sing tak rasakno ora kaya sing tak gambarake ana sajroning impiku. Apa iki sing jenenge tresno kang ora waton, kang ora katon? Yo, nek pancen koyo ngono, bakal tak labuhi tresnaku kanthi tuwusingan. Pirang-pirang dina dalan kok suwung temen yo. Biasae ana bakul bakso taktuk nganti yaene kok gak ana. Dungaren sih. Halo bro. Loh, kok mak bedundu tekan kene? Monggo pinarak sik. Ya barek orderan nih lancar ta. Alah, sepi dino iki. Ya apa maneh? Kate dijagakno tuku susu kanggo anak ya gak ana. Apa meneh sembarangane tambah serat. Wis padha ae sing tak rasakno ya cak. Saksuwene aku nok pabrik duduk gawane enteng sing tak bandingno. Barek riko mergo akeh karyawan sing digaji iki yo gak sesuai karo kenyataane. Yo gak sesuai karo adus kringete. Arep diapakno? Jenenge rejeki kudu manut apa jare sing ning dhuwur. Lak ngono ah. Sing penting menungso iku mung isone ndonga lan budidaya. Tolong. Lho. Sik Mbak. Ono apa sampean niku? Aku dioper-oper arek lanang, Cak. Loh, perlune arek lanang uber sampeyan kate njaluk apa? Aku dipaksa kudu gelem dadi bojone, Cak. Wah ya iki kriwian dadi krojokan jelas iki wis. Rame. Ngene Mbak. Saiki sampeyan tenang, tak golekno panggonan sing aman. Awakmu Rudi ngawasi arek lanang iku aja sampe gawe kesro ning kene. Siap, beres. Sing hati-hati ya.
Walah, dadi ibu rumah tangga iki abot sanggane. Duwe anak loro, padha sibuk dhewe-dhewe. Apa maneh ayu kerja ning luar negeri, ora bali-bali. Wes to Bu, ora usah dipikir, Mbak Yu mesti mulai. Awakmu iki gurung tau ngrasakno dadi wong tuwa. Jenenge anak neng kono adoh, ya kepikiran to. Didongakne wae, muga-muga Mbak Yu neng kono slamet lan iso bali kumpul maneh Bu. Bu, aku ayu Bu. Alhamdulillah. Awakmu gak apa-apa tanduk kono, Nduk. Wis oleh penggawean penak ndek kono Bu. Mbak Yu, adeke yo kangen lho. Sekolah wis rampung to. Wes Mbak Yu, aku ketompo ndek perguruan tinggi sing tak pingini selama iki. Lungguh dhisik kene, Wuk. Hida, gawekno ngombe kanggo Mbak Yumu. Inggih Bu. Oh iya, Nduk. Piye hubunganmu karo Wahyu? Isih apian to? Ngene Bu, selama Mas Wahyu nok luar kota, durung pernah ngabari Ayu nganti saiki. Ya sing sabar, mungkin Wahyune yo saiki sibuk megawe. Nek tak pikir-pikir, ana sing ganjel ning atiku Bu. Terus mulai saiki ora usah mikir sing reno-reno ya, Nduk ya. Yo arep mam dhisik ning mburi Bu. Mangan sing warek kono wis tak masakno masakan senenganmu lho. Nggih Bu. Oh alah Gusti, muga-muga sesuk anakku sok njunjung derajate wong tuwa.